Ndang sepilno dipane rasa jagongane. Iki lho Mas, arep pengiriman iki lho. Oh, iya ya. Enek ngopo? Dipan sing apik, pokoke nek gak apik mau. Gak juga penting ya. Ya iya to. Oh, iki lho, tak sepilne. Jenenge dipan, ya tak ukir. Biar Sultan masuk iki. Sultan apa iki? Oh, Sultan Modrot. Oke. Empuke pol iki lho. Garasi resmi, ya to. Gedene 15 tahun. 15 tahun tenan apa ora? Kan tak apuki wong jenenge bakul. Engko lali bar. Apalanmu lali 15 tahun. Lali dileng-leng to, Mas. Oh, ngono. Pengen ngerti ukurane apa ora? Ya ora ngerti pira ukurane. 100 100 Ini 2 meter. Oh iya. Bahane kayu jati. Kayu jati iki. Nek gak jati gak usah kok bayar ngene Mas Budi ge. PN emang gak apa-apa, Mas. Oke. Jos to? Jos tenan. Pira iki regane? Regane pira? Rata sampai sitok, Mas. Apa wi? 6.500.000 ae. 6.500.000. Iya to. Oke, lah terus cara bayar piye nih? Bayar yo COD barang teko dibayar nggo duit tapi ya jongi godhong. Nek ditransfer gak iso. Bisa. Oke. Yang penting barangnya teko toko Masik ya. Oke, siap-siap. Iya, 6.500.000 ini mbokne bonus apa ora? Free bantal guling, Mas. Oke, Jos, masuk. Sip. Pira iki? Oke, iso pesen ora jane iki? Ya ora iso piye ngelali. Tak arai. Piye? Klik bio properti Mas Budi B Furnitur. Tiba bio bawa titik mi to wi. Hmm. Dilewak satu kali terbang karo Mas Budi langsung. Oke, siap-siap. Dilewak, Mas. Oke, tak Satu lewat tenan. kali. Satu kali. Heeh. Nek 2 kali. Nek 2 kali oleh ha? Yo oleh. Oke, wis nang minggir. Yo sik to. Ini 6.500.000 dulur. Bonus bantal guling.